Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi kesehatan bagas kasarasan lan kawilujengan tansah mengkukulo panjenengan sami. Anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung mugi-mugi kanthi iman kapitadosan ingkang kula panjenengan gegulang saben dinten tansah nuntun lan ngawuhaken kasucian tumraping gesang kula panjenengan, saengga yen wancinipun kula panjenengan tinimbalan Gusti aja ngasih mati nggendong dosa. Menika dados pitedah dalem Gusti lumantar waosan Injil dinten menika. Mila ing mangsa Prapaskah kula panjenengan gadahi wekdal kangge nglimbang-limbang kangge biji gesang kula panjenengan. Isih duwe dosa apa ora? Dosa-dosaku wis daakoke ana ing sakramen tobat kabeh apa durung? Apa ana dosa-dosa sing aku dhewe wis lali mergane jarang banget ngaku dosa, wis mataun-taun ora ngaku dosa? Apa ana dosa sing isih tak simpen ora wani dakokake ana ing ngarsane Gusti lumantar Rama Imam? Nah menika pitakenan-pitakenan ingkang saged dados rono kula panjenengan biji nglimbang-limbang uripe awake dhewe, supados estu kula panjenengan saged gayuh kasucian. Pancen jenenge menungso menika menus-menus sing kebak dosa. Awit nggih boten gampil gesang ing alam donya menika tebih saking dosa. Kadang kala nggih awake dhewe langkung gampil tumindak dosa tinimbang bangun gesang suci. Kados pundi kula panjenengan saged estu nyawisaken diri yen sakwanci-wanci Gusti nimbali lan kula panjenengan pinanggih suci? Tentu pasamuan suci sampun paring srana nggih lumantar sakramen tobat awake dhewe dilebur dosa-dosa sing awake dhewe lampahi. Mila ing pranataning pasamuan awake dhewe dikersake dening pasamuan supados apese ngaku dosa setahun sepisan. Menika kangge srana yen awake dhewe taun iki isih diparingi urip ya ngaku dosa, supaya mbok menawa taun ngarep awake dhewe ditimbali Gusti, awake dhewe pinanggih suci. Yen perlu ora mung setahun sepisan, awit nggih sakramen tobat menika saged ditampi makaping-kaping. Yen awake dhewe rumangsa tumindak dosa gedhe, enggal-enggal sowan Rama nyuwun sakramen tobat. Ora kudu pas mangsa Advent utawa mangsa Prapaskah utawa pas ana jadwal sakramen tobat. Menika salah setunggal srana anggenipun kula panjenengan pinanggih suci. Ingkang kaping kalih lumantar sakramen pengurapan orang sakit, menika nggih nglebur dosa. Mila yen Bapak Ibu para kadang kinasih mbok menawi tasih rumaos lingsem ngaken dosa lumantar sakramen tobat, nah Bapak Ibu saged nyuwun sakramen pengurapan orang sakit. Ning tentu yen sampun gerah nggih, aja pas meger-meger isih sehat, isih kuat macul neng sawah, ledahar isih tondak tanduk, terus
nyuwun sakramen pengurapan orang sakit nggih mboten pas dereng wancine. Ning nek sampun gerah lan gerahipun menika ngancam gesang, mila lajeng enggal-enggal nyuwun sakramen pengurapan orang sakit supados yen dilalah Gusti ngersakake nimbali sepisan malih awake dhewe pinanggih suci. Menika nggih srana. Ning sing langkung penting, kados pundi kula panjenengan anggenipun bangun lan nglampahi gesang saben dinten estu tebih saking dosa lan tansah ngrawat kasucian. Ora ana gunane awake dhewe nampa sakramen tobat, nampa sakramen pengurapan orang sakit ning urip padinane awake dhewe kebak dosa, tansah tumindak dosa. Menika nggih namung lelamisan ing ngarsaning Gusti lan ugi ing ngarsaning sesami. Mila lumantar waosan Injil dinten menika Gusti paring pitedah, aja ngasi awake dhewe mati gendong dosa. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 21 ngantos dumugi 30. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para Farisi mangkene, aku arep lunga lan kowe bakal goleki aku, nanging kowe bakal mati gendong dosa, menyang ngendi paranku kowe ora bisa nututi. Ature wong-wong Yahudi, ra ora arep nglalu to kok nganggo kondo, menyang ngendi paranku kowe ora bisa nututi. Nanging Gusti ngandika maneh, kowe saka ngisor, aku saka ngaluhur. Kowe asal saka donya, aku ora saka donya. Mula aku kondo, kowe bakal mati gendong dosa. Awit yen kowe ora ngandel marang aku, kowe bakal mati gendong dosa. Nuli padha matur, lah panjenengan menika sinten? Pangandika dalem, apa sejatine gunane isih rembugan prakara iki karo kowe? Akeh sing arep dak kandhakake marang kowe lan dak tetepake mungguh ing kowe. Nanging kang utus aku remen marang kenyataan, lan apa sing dak rungu saka panjenengane dak blakakake marang donya. Wong-wong padha ora nyandak apa pangandika dalem bab Yang Rama. Gusti nuli ngandika maneh, samongso putraning manungsa wis kok junjung, kowe lagi mangerti sapa aku iki lan mangerti manawa aku ora nindakake apa-apa manut karepku dhewe. Nanging kabeh iki dak kandhakake miturut pitedhaing Rama. Mongko kang utus aku nunggal ing aku. Aku ora ditilar ijen sebab aku tansah nindakake apa kang dadi kersane. Bareng Gusti ngandika mangkono, banjur wiwit akeh sing padha ngandel ing panjenengane. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin.
Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cetha Gusti paring pangandika dumateng tiang-tiang Yahudi sing tasih boten pitados ing Gusti. Aku arep lunga lan kowe bakal nggoleki aku, nanging kowe bakal mati gendong dosa. Menika tentu pepiling tumraping awake dhewe kabeh. Aja ngasi awake dhewe mati gendong dosa. Awit kados pangandika dalem Gusti, kowe asal saka donya, aku ora saka donya. Mula aku kandha kowe bakal mati gendong dosa. Awit yen kowe ora ngandel marang aku, kowe bakal mati gendong dosa. Kaping 3, Gusti Yesus ngandika bab mati gendong dosa. Menika tentu pangandika dalem sing penting, sing kedah kula panjenengan eling-eling. Awit kula panjenengan asal saking donya. Ing dinten Rebo awu kapengker kula panjenengan nampi awu sing elingake awake dhewe, yen awake dhewe asal saka lemah, saka awu, saka donya, saka kasekengan. Mila yen awake dhewe ora ngati-ati tenan, ora njogo tenan, anggone lumampah ing donya menika mesti gendong dosa. Nek mung dosane cilik sithik, mbok menawa ling gendong enteng nggih. Aning nek dosane gedhe akeh lan anggone ngakokake dosa ya 10 tahun pisan keporo ya sak bibare nampa sakramen krisma blas ora tau ngaku dosa, utawa sak bare persiapan nikah terus blas ora tau ngaku dosa tekan saiki, saged dibayangke dosa sing digendong menika sepinten agenge, sepinten kathahe. Bentuyut tentu aurat sanget awake dhewe anggone lumampah. Menapa malih benjing yen awake dhewe mati nggendong dosa, le mlaku ya kangelan. Kepriye terusan? Nah, mila ingkang sepisan awake dhewe dikersake supados ngandel pitados ing Gusti. Lan pitados mboten namung soal keyakinan ing manah, ning estu wonten ing tindak tanduk tingkah laku kula panjenengan saben dinten nggih ngeti ngalake kapitadosan menika. Gesang sing suci, gesang sing tuturi Gusti. Ingkang kaping kalih, awake dhewe kudu sregep nampa sakramen-sakramening pasamuan. Sakramen Ekaristi, misa saben minggu keporo ya saben dina. Nek dereng kepareng misa wonten ing gereja nggih sacara live streaming wonten ing griya. Lan anggenipun misa sacara live streaming ya aja karo disambi-sambi, mbuh disambi masak, disambi jagungan, disambi mlaku-mlaku nggih kedah kados yen awake dhewe nderek misa wonten ing gereja. Sing kaping 3 nggih, awake dhewe kudu sregep nampa sakramen tobat apese setahun sepisan. Yen awake dhewe sok mben wis gerah-gerahan weling kalih anak putu, aku sok mben dijalukke sakramen lisah suci, sakramen pengurapan orang sakit. Nah menika ingkang kula wau kula aturaken dados rono, anggenipun mengantisipasi, anggenipun nanggapi sabdo dalem Gusti, aja ngasi awake dhewe mati gendong dosa. Semanten ugi menika nggih dados tugas timbalan kula panjenengan. Yen ing sakiwa tengen kula panjenengan, ing brayate kula panjenengan, menika wonten umat Katolik sing jarang aku dosa, ya dielingke. Yen wonten sederek utawi tangga tepalih umat Katolik sing gerah awrat ingkang ngancam gesangipun, disuwunke sakramen pengurapan orang sakit. Supados menapa sepisan malih
awake dhewe aja ngasik mati gendong dosa. Mila wonten ing gesang kula panjenengan yen ngantos titi wanci dinten menika awake dhewe rumaos sing duwe dosa, mbuh karo tangga teparo, mbuh karo sedulur dhewe, mbuh karo bojo dhewe, monggo nyuwun ngapura lan caos pangapunten. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.